Tangga tambahin sih rek. Oke. Kok ya kayak ngene amben ku iki. Oh ya, apa sih? Saya gak mari-mari nonton ket mau. Aduh. Kok ya udar mana sih? Ya Allah. Ket mau kok gak mari-mari. Ma, reksona aku nanti ya. Ma. Ma. Apa deh? Ora reksona aku apa gak? Ya golek ana nak kono lho. Aku mung karo nak kono kok. Kak ono iki lho tak boleh iket mau. Mak nanti sih rekan aku iku mak. Oh anjene sunade iki matane bidak lek golek apa-apa gak tau nemu. Hah, iki apa matamu iki deh kok niku lek golek apa-apa gak tau nemu. Aduh mak, aduh mak iya. Wis ngene tok ae kok sampean niku cek asare. Hei, hey. Aduh mak, iki kok ngene sih mak. Aduh mak,